Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo cah, saiki wayahe dhewe mbahas LKS Basa Jawa kaca 17 sampai 19. Ayo disimak sareng-sareng nggih. Nomor 1, prastawa kang kedaden ing donya iki bisa dimangerteni lumantaran jawabane B. Pawarta. Nomor 2, kabeh teks iku ngemot titik-titik dhewe-dhewe. Ngemot kuwi maksude memuat tentang. Nah, jawabannya pecah? Ya, jawabannya B. Informasi. Nomor 3, ing ngisor iki titikane basa sajrone pawarta kejaba kuwi kecuali. Jawabane A. Narik kawigaten utawa menarik perhatian. Nomor 4, pawarta iki lanjut nomor 4 yo cah. Pawarta iku kudu ngemut unsur-unsur 5W 1H supaya pawarta kuwi diarani jangkep informasine. Unsur-unsur 5W 1H kuwi kelebu unsur-unsur sing baku tumrap teks pawarta. Ing ngisor iki ora kelebu unsur 5W 1H pawarta, yaiku apa cah jawabane? Yo jawabane A. What. Nomor 5, unsur kang ngemot papan kedadean ing sajroning pawarta iku diarani maksude papan kedadean kuwi tempat kejadian, yaiku apa cah jawabane? Yo C. Where. Nomor 6, sarana kanggo nggiriyakake pawarta yaiku jawabane D. Wangsulan A, B, lan C bener. Nomor 7, salah siji tulodo kalawarti basa Jawa yaiku jawabane pecah D. Panjebar semangat. Panjebar semangat kuwi majalah mingguan basa Jawa, terbite ndek Surabaya. Nomor 8. Nah, langsung ya nomor 8, tembung bena padha tegese karo jawabane B. Banjir. Nomor 9, jinis pawarta adhedhasar wilayah kejaba kecuali apa jawabannya cah? Iya D. Kulawarga. Nomor 10, ariwarti yaiku jawabane A. Warta kang diterbitake saben dina, contone koran. Nah, lanjut nomor 11 ya. Tuladhane ariwati yaiku, nah iki mau sing wis disebut Buana, jawabannya pecah? Layang kabar utawa koran. Ayo. Lanjut nomor 12. Kalawarti yaiku, kalawarti kuwi jawabane B. Warta kang diterbitake kala-kala utawa ora saben dina. Dadi ora ben dina, ben edisine mbuh bisa mingguan utawa bulanan. Nah, nomor 13, tulodo kalawarti yaiku jawabane B. Majalah. Nomor 14, pagawean utawa profesi kang ngupaya golek lan nulis warta diarani A. Wartawan. Nomor 15, karangan sing isine ngajak utawa mangaribawani sing maca diarani D. Persuasi. Nomor 16, paragraf persuasi kasusun dening ukara-ukara kang duweni jawabannya apa? Iya, B. Alasan kuat. Ayo lanjut nomor 17. Ing ngisor iki ora kalebu perangane teks persuasi, yaiku jawabane A. Pangenalan konflik. Nomor 18, diwaos piyambak-piyambak nggih niku teksipun. Langsung nomor 12 ya, wacan ing dhuwur kalebu jinis teks apa? A. Persuasi. Nomor 19, irah-irahan kang trep karo wacan ing dhuwur yaiku sing pas irah-irahane apa? Jawabane B. Njaga ekosistem kali. Nomor 20, kahanan kali saiki akeh sing D. Butek. Nomor 21, kali padha kejalaran C. Akeh uwohe. Uwoh kuwi sampah. Nomor 22, iwak-iwak ing kali dadi titik-titik merga kena limbah. Dadi apa cah? Iya B. Ilang. Nomor 23, ing ngisor iki penyebab polusi ing kali kejaba A. Akeh wit enceng gondok.
Nomor 24, tembung uwo padha tegese karo C. Sampah. Nomor 25, ing ngisor iki ukara ajak-ajak kang ana sajrone wacan yaiku B. Ayo awake dhewe njaga kali wiwit saiki.